Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahdah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah salat subuh, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat saya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita wonten ing enjing menika nyintakaken salah setunggalipun amal saleh antawisipun inggih menika mirengaken mauidhah utawi penasehatan saking para-para ingkang sampun kita midhangetaken. Antawisipun inggih menika kula badhe mengungkap masalah ingkang berhubungan dengan wahyu Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun turunaken, dipun paringaken dumateng para-para rasul, nabi rasul saderengipun Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Dawud menika salah setunggalipun nabi rasul ingkang anggadhahi wahyu inggih menika saged melunakkan besi sing atos, besi sing kuat niku saged dilunakkan. Karena apa? Nabi Dawud ingkang damel wesi. Napa sing damel wesi niku? Nggih lemah niku. Lemah niku digawe keris, digawe pedang, ngoten langsung iso dadi besi, iso dadi pedang. Niku keistimewaanipun Nabi Dawud. Nabi Sulaiman niku mewarisi sebagian ilmu Nabi Dawud, saged menundukkan menika manuk, burung-burung, hewan-hewan, jin-jin bisa diajak komunikasi, dijak omong-omong gitu. Kados kula menika gadah kucing nggih, omong-omong kali kucing. Kucinge apa? Meong, pus mamara. Luwe piye? Meong. Oh iya, terus dikai panganan. Iwak langsung. Iwak luwe to? Meong. Saged komunikasi. Niku antawisipun. Tapi sedaya menika yen sampun menyatu kalian hewan, sinten kemawon hewane nggih menika lunak. Hewane menika wau napa nggih? Remen dumateng bosipun. Hewan apa saja, termasuk sebelah kula kan nggak ada guguk. Ternyata guguk niku punya andil besar di dalam perjuanganipun zaman rumiyin. Napa perjuangane guguk niku? Njaga inggih menika Ashabul Kahfi selama wonten ing gua. Ternyata napa niku hewan sing iso diperintah, iso kon napa-napa niku nggih. Guguk niku ternyata wonten Indonesia menika guguk itu punya keistimewaan tersendiri napa kangge melacak barang-barang sing mboten ketingal kados narkoba, bau narkoba. Niku wau anjing pelacak niku saged menawi kula mben nate wonten daerah Banaran nggih. Ada seorang yang dibunuh oleh tetangganya sendiri, gitu. Tetangganya sendiri yang membunuh. Wis dimakam, makame ya cedhak mawon. Polisi pinter gawe anjing pelacak, niku lho. Padahal sing bunuh niku nalika dimakam nggih melu mengikuti, melu nonton nggih ke makam. Lah anjinge pelacak niku ngembus-ngembus wong niku. Iki sing membunuh. Inilah kehebatan Allah Subhanahu wa taala maringaken ilmu dumateng kawulanipun inggih menika antawisipun inggih menika kedantung hewan pramila nasabipun terus niku. Nasabe anjing itu lebih unggul daripada yang lain. Karena apa? Punya andil besar dan pada akhirnya dalam sejarah tafsir niku mangke anjing niku saged masuk surga karena apa? Punya andil besar. Kemudian cekap semanten menapa ingkang kula aturaken wonten ing enjing menika akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.